ana munyuk ora arek kaendaning taman manut pawarta kang dak rungu wis kinumpeng marang kabeh putra Ngalengka kadang Kyai Saksa Dewa Trikaya Trinetra Sitricirah wis padha mepung ning ora ana wujude bandane munyuk wae iki tak sawa malah kadangku Saksa Dewa Stumpakaning pati kali pecah sirahe yen ora apa kali munyuk enek sing gawe unggara Ngalengka mokal munyuk putih senjata ranting jating kethek kok ngewak-ewake ing kene kelakon tak bondo tangan kowe Anoman kowe sapa putra Ngalengka Megananda Indrajit Indrajit piye aja metanggung nggonmu arep mulasa marang Anoman yen untuk bondo kaya ngene iki apa paedahe upama aku gelem medhot rantemu mesti ora bakal suwe jare Ngalengka kuwi kondange wong Digdaya Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka Ratu gegedhuk aja meh menungso dewa wae ngingring ning tinemune kowe arep mateni aku wae tok pentung kanthi menawa tegese kowe satriya sing tanpa duwe rasa wani satriya jirit getih kok dimati ora mokal yen wong tuamu iki gaweane nyolong wedokan kaya patrape Prabu Dasamuka bangsa tetek wonten dawuh Rama Dewaji rane kabeh sing ditindakake monyet elek iki tetelo iki dadi kongkonaning ratu sing jeneng Rama Wijaya ratu kere kae Cek wonten dawuh para aku perintah kowe Indrajit munyuk putih iki ditanjir ditaleni ana alun-alun sesuk plething surya klumpukna para kawula kene padha ngeseni ingsun bakal ngobong kene iki sedika
glondong areng-areng weneh ana sak ngisore bebandani bedas elek iki kanggo sono ngobong marang dutaning ratu sing tanpa duwe rasa kamanungsan ngobong dutaning ratu kere sing jeneng Rama Wijaya ayo klumpuke glondong arane wonten prayagung merpeki dhateng kula Raden paduka menika sinten inggih katepang Raden nami kula pun Gunawan kadang wuragilipun Kakang Mas Dasamuka Raden wonten wigatos menapa dene Raden Gunawan manggi dhateng kula mangke Raden Anoman kula suwun paduka Raden Anoman sampun kelintu ing panampi nadyan kula menika kadangipun anem Rahwana nanging kula babar pisan boten nyarujuki dhateng tumindakipun Kakang Dasamuka menapa malih menika badhe mejahi duta ingkang punika mugi wonten rila jengandika bebandan paduka badhe kula luwari salajengipun Raden Anoman saged wangsul dhateng negari Pancawati sakwangsul paduka wonten negari Pancawati kula namung badhe nyuwun titip atur Raden mugi katurna sulun Prabu Rama bilih kula badhe suwita Prabu Regawa wonten ing Pancawati waduh Raden Gunawan kula ngaturaken sewu gunging panuwun dene Raden kasgemi tulungi dhateng kula inggih Raden sedaya dawuh dalah kesaenan paduka badhe kula aturaken dhateng Prabu Rama saha monggo Raden Anoman paduka badhe kula dulang dhahar mboten ketang sakeledan luwung kangge ganjel padharan Raden waduh Raden kula rumaos tangan budi kaliyan paduka Raden Gunawan sasampunipun kula paduka luwari saking Bandan kula suwun wisma paduka keparenga dipun awar-awari janur kuning supados sumingkir saking bebaya menipun kados pundi jamun to mboten perlu paduka nanjihaken ingkang bakal monggo wisma paduka keparenga awar-awari janur kuning oh iya inggih Raden badhe kula tindakaken kaliyan babar pisan wismanipun pamong kula ki Lurah Togok sasampunipun nyuwun pamit badhe kula awari janur kuning nggih monggo Raden tuwun badhe kula luwari saha badhe kula dulang darat teman-teman nadyan kula sampun luar saking Bandan namung nyuwun pangapunten
kula tetep badhe mapan wonten matumangan menika badhe kula todhi sepinten anggenipun para wadya ngalep badhe tak siya dhateng kula mangke Raden paduka mboten kuwani kondur mboten menawi mangke kula wangsul gagar wikaranggen kula anggadhaing ngrantang ngrisak dhateng negari ngalep nggih mongso bara Raden Anoman